Sahabat, mari kita ngaji bersama Pak Kiai. Semoga kita mendapatkan berkah ilmu hari ini dan nanti. Selamat menyaksikan. Wong Islam kurungu Nabi lali ya bolak-balik. Nabi nate salat zuhur kali rakaat terus mulai. Wong Islam ya ora rubah imane. Piye to Nabi kok lali dinut-nut tenan kok lali ya tenang ae. Selali sira ana sing wani matur. Sebareng Nabi dok badhe pintu keluar dulyaden takok ya Rasulullah ini salat model baru atau atau memang jenengan lupa. Nah model baru artinya duhur besok sudah mulai dua rakaat. Karena kalau teori nasa manso ngambil yang paling akhir. Paham ya? Berarti besok duhur sudah berapa? Dua rakaat. Cari Nabi. Mosok lah jari. Terus Nabi kembali ke imaman terus akbal alal hadirin tanya. Ahakun makolah dulyaden, apa yang dikatakan dulyaden itu benar? Naam ya Rasulullah tadi engkau sholat duhur hanya dua rakaat. Ya Nabi tenang aja terus takbir lagi nambahi dua rakaat. Terus salam. Wong fikih bingung ngomong piro ae. Bentar-bentar bareng. Tapi tidak apa-apa. Dari dulu umatnya nyifati Nabi al-arad al-basariyah. Nabi itu tidak apa-apa. Lupa. Wong Nabi ora pangeran. Ora oleh lali ku pangeran. Wa ma kana rabbuka nasiya pangeran ora oleh. Lali. Paham gitu, terus sampean ilmu ini sing pokok gitu. Mulane Nabi beneka ngilali, mulane Nabi ngintikan makun tu ansa walakin unasa li asunna, aku ora tau lali tapi diparingi ngilali gendati sun sunna. Nabi ku lucu, iso-iso tako Aisyah, so di sarapan tau orang, boten, iso aku tak poso wae poso jam 10, tako Aisyah di sarapan tau, duwe gitu, tak mangan nae, jadi iya gitu kado ya pikir, wah serepot orang ini serepot. Terus mau komentari, gak konsisten. Nah kuarit gitu apa? Kuarit, karena agar ruang khusyuk zada khusyuan zada jalan, tambah khusyuk tambah pintu, perkara ini tambah kuarit. Kuarit itu Nabi itu dibayang no, kayak pikirannya deh, ikuti sholat qobliyah terus, sholat ba'diyah terus. Nah orang kecewa, kiai juga sholat qobliyah. Amatir. Sampai sholat ben sholat sing ora ya orang terima napa sun? Terima napa? Sunnah. Kabeh wong alim sing apik sholat kadang-kadang kok biaya. Nek terus ora ono is kafir masuk Islam. Ora sholate semriyang. Lah misale sak donya kok biaya dhuhur patang rakaat lho sing muakkadah. Badiah patang rakaat, berarti ora 8 ya. Kok biaya asar 2, 10. Ngop antarané maghrib isya sholat napa? Awabin. Witire Nabi terulas lho ora mau telu koyo traweh muga. Kabeh riwayat witir pinten? Terulas kan? Terulas sampai qobliyah loro sanggepe terulas. Berarti spira mau? 28. Iku misale wong Islam sak donya nglakoni kabeh wong kafir rasane mlebu Islam. Mergo delok salate kok wah iki. Tapi barokah wong Islam mau fardu tok wong kafir mikir sih. Enteng jebule Islam. Iya yes, ngono pangeran gawe ngono wong Islam ning kota-kota ning Turki ning tinti ku akeh wong kafir masuk Islam mergo delok salat ku enteng. Jajan misale bar salat wiridan kabeh bar dhuwur urusan nganti ngasar nganti maghrib nganti isya. Sing ape masuk Islam ra sido dul perkara ne delok meriang ya aduh gak kok berpopo gitu. Mulane ketika Imam Syafi'i nak ana barang sunat kira ape nglakoni wae. Tapi nek wong akeh sing nglakoni kira sa melo. Nah sira ono sing nglakoni kuwe nglakoni ta. Iku tugas wong alim. Terus ngono pancen tugas iku. Kejane taku ora ngalim paham gitu. Terus semeneng ayus. Wis ngono aturane ngono. Mulane jari Imam Nawawi ning kitab Majmu', Nabi nak tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak ngendikan, makruh wong tawaf numpak unta. Tapi Nabi tidak tawaf itu numpak unta. Lah sahabat maksudnya seperti ya Rasul. Jadi Imam Nawawi nunjuk no nak tawaf numpak itu boleh. Tapi orang menghalangi sifat makruh. Lah soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi. Mergo Nabi di kepentingan jelas no nak ngono iku oleh. Paham ya? Jadi melane Nabi nglakoni barang makruh itu wajib. Ben dadi hukum nak iku boten wajib. Ya berat dadi Nabi ku berat. Dia ngono aturane hukum kira usah protes. Ya ki bayangno ngono iku wae umpama kabeh sunat dilakoni Nabi, kabeh ulama nglakoni, sak Islam nglakoni kabeh. Engko wong kafir nyongko pe mlebu Islam salat mikir. Mager moro masjid wong kok beliah kabeh patang rakaat dhuhur. Bariku bak dia kabeh. Bariku wiridan model piye diwaca. Sing ape masuk Islam mikir. Waduh barek apa nih?
Jadi iku sunai melane wong alim iku nggo jimat. Nggih nggo jimat ngiling-ngilingan nak syariat Islam iku gampang. Tapi yo kadang-kadang salat qobliyah aja terus blas kula nggih bolak-balik qobliyah. Tapi sering sampean ngono tapi yo bolak-balik kula salat qobliyah nggih bolak-balik. Ngiling-ngilingan. Faham itu disebut yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jadi riyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi untane patur ya Rasulullah kula niku makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaraqah, diamo be muat dari kula munafik. Muat kendenan sing diamo ya Rasulullah. Ki nak salat yo kesuwen-suwen ngrusak Islam. Wong akhire ra seneng salat yo gara-gara kowe nak ngimami kesuwen. Barokah hadis iku do main kulhu kabeh nganti sana. Mergo jare nak ngimami kesuwen diamo Kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk iku kaya aja maca surat Baqarah, maca Sabbihisma. Tapi hadise karek aja Sabbihisma, karek maca kulhu. Padahal awale iku mergo muat iku maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah kedua Maidah yang meriang yo. Tapi walhasil iku rawine saiki pokoke walhasil kulhu. Napa? Kulhu ngarep gurine ina atau ina akal kawasan. So tapi kalau cocok, ngotot niku cocok. Piye-piye Islam itu sampai jadi problem. Ya, Islam itu sampai jadi nopo problem. Melane wonten sahabat nopo sinten Nabi Barzah nopo sinten tengene Bukhari ini hadis sohe. Imam makmum iskomat, sama muadzin iskomat, wabar syadwalelu. Ontane itu melayu. Ontane sahabat itu melayu. Lalu itu apa takbir itu gak sido, jumpa ontane. Di bedah korang tuntuk. Iku era tabiin. Tabiin itu pengikut sahabat. Tapi ada sahabat yang ngurip. Bareng balik naik wis masbuk cara saiki wis masbuk cara fakir wis masbuk salat ontane dicancang di pinggir masjid salat dikomentari mbek tabiin ungzuru ila hadza sene iki hadis Bukhari delok le syekh iku oleh kedonyan wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisik nang golek unta nimbang salat menangi takbir mbek imam lumangis sahabat mono wangis. Aku zaman Nabi ini kira popo, bareng kena tabiin ini kok popo. Sekarang zaman Nabi ini kurang popo. Dia nangis perkara ini zaman Nabi ku Islam gampang. Ono sing bedak konto se, ono sing macam-macam se. Iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham ya? Ya mereka dari abadnya tercinta. Aku ku istuwo. Nak ontah kucul aku bersolat mulai ku piye. Lalu saya kita bedai. Tibang sholat dianggap ngilang no unto. Terus sholat dianggap problem biye guys. Terus keluargane eling gara-gara sholat ontane. Iya. Akhirnya problemnya sholat. Terus sholat jadi tersangka lah. Aku siap ridho nak Islam mentersangkakan sholat. Sing bener ya orang ono wis unto digolehi nggak sholat. Nggak misalnya ramen nang imam ya munfarid. Sementing sholat ora jadi tersangka. Mulane Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet, mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nangis, ana sing diurusan. Aja sampai sholat dianggap problem batalno. Batalno napa? Urusan. Repot. Ya tapi wong kuare to ora karep sholatku fokus, aja eling liyane pangeran. Ya tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pangeran obar salat cerita. Mau sapa sing rame? Jare eling pangeran tok kok eling sing rame bareng. Le jare eling pangeran kok eling sing rame bareng. Sing pangeran yo eling wae. Dadi mlane agama iki wis ngoten niku. Dadi yasiru wala tuasiru wa basyiru wala tunafiru. Dadi aja sampe agama iki dadi ribet. Iki tetap sholat qobliyah, sholat badiyah, tapi aja dadi sunnah sing nganti dekati napa wajib. Sekali mendekati wajib bahaya bagi agama iki. Ini bahayane ngene iki wae wong Islam wong fasik ape sholat ra sida sholat. Wong abangan selawase ra sholat bareng mlebu masjid wong sholat ku wabeh nyongkone ku wabeh napa wajib. Nah, ini kan Nabi nak ngendikan niku tegas, ya Rasulullah, apa betul engkau Nabi ya? Apa betul Allah menyuruh engkau sholat 5 waktu sehari? Ya, pas enggak ada yang wajib selain itu. Enggak, jadi Nabi jawab, enggak. Kecuali kamu melakukan sholat sunat.